Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jami azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya wal ulama wa syuhada wa sholihin, khususon Syahhujatil Islam Abu Hamid Ahmad bin Muhammad Al-Ghazali jami'i masyaikhina wa ma'alimina wa asatidina lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin, amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Fa idza wajada mithla hadzal mu'tasimi wajaba ala mu'tasimihi ayyahmiyahu wa yuhsinahu bi khisnin hasinin. Nalikane murid wong sing duwe karep, duwe kepinginan suluk ngambah dalan menuju keparep dhateng Gusti Allah, sampun manggihake wong kang isa dienggo gondelan nggih menika guru. Gurune wajib ngreksa jaga murid pau kanthi benteng ingkang kuat, yadfa'u anhu qawati at-tariq, sing isa nolak pira-pira perkara sing isa medhot dalan menuju parek Gusti Allah. Tekan tengah-tengah ana sing ngadang-adangi, sing menghalang-halangi sehingga ora tutup ning gone tujuane. Niki penghalange niki kudu disingkrihna, ditolak. Wa huwa arba'atu umurin, benteng sing dienggo nolak murid menuju dalan usul tumeka dhateng Allah, ben lolos sangka halangan-halangan. Niki bentenge wonten sekawan. Al khalwatu, nomor sepindah khalwat, persepen, ana nyepi nglumpuk-nglumpuk nggon sepi, do wiridan, khalwatan. Wasumtulan meneng iki ngomonge dibatasi sing mendesak kebutuhan sarasa. Wal ju'ulan ngeleh, wani ngeleh, wani tirakat, duka bentuke poso. Wasahrulan melek, betah melek bengi nggih meleke kanggo ngeparek
ngibadah dhateng Gusti Allah. Niki sedaya iki tangga ati ya, sing marai atine dadi bening, dadi padhang. Wa hadza tahassunun minal qawati. Niki nggih patang perkara iki nggih ya ora nyenengno kabeh nggih. Kon dhewe persepen meneng ngeleh melek. Jadi ana di antara bentuk tirakat itu ana poso bisu. Ora entuk omongan karo wong niku ana bentuk lakon-lakon ngoten niku wonten. Ya dalam waktu tertentu napa 7 dina napa 21 dina napa 40 dina. Fa inna maksudal murid islahu qalbihi. Sak temene sejone tujuane murid wong sing duwe karep kepinginan iso parek dhateng Gusti Allah nggih menika bagusna atine ben apik resik bening niki dikirakati nganggo patang perkara. Liyusyahida bihi rabbahu, supaya bisa musyahadah mirsani pangeran kanthi mata hati, mboten nganggo mripate sirah mboten. Wa yasluhu liqurbihi, supaya patut layak pantes ngeparek dhateng Gusti Allah kanthi patang perkara niku. Amal juu dene ngeleh sangka benteng sing jumlahe 4 iki diantarane kudu wani ngeleh. Fa innahu yumpisu damal qalbi wa yubiduhu. Ngeleh iku iso ngurangi darahe ati, darah sing dadi saluran panggonan liwate setan. Iki iso berkurang. Wa yubiduhu, mutihno, ya mutihno ati, atine dadi resik, dadi putih. Wa fi bayadihi nuruhu, ing dalem putih ati iki terdapat cahaya atine padhang. Jadi kanthi gelem ngeleh iso ndadekno padhange ati. Wa fi zaubanihi riqqatuhu, ngejur dateng nggih bangsa-bangsa dalane syahwat niki iso ndadekno tipise ati. Tipis maksudnya ati sing alus, sing gampang ngrasakno perasaan. Ngrasakno perasaane wong liya durkasa mbek ora awake dhewe melok kepikir sakake ya wong iku ya duran duwe kaya, wah melok dipikir mbek ora urusane dhewe.
Engko nak gelem ngeleh. Gelem mikir mulane sakderenge ngedalake zakat itu dikongkon poso ben ngrasakno rekasane wong sing kekurangan. Engko atine iso tergugah ngrasa supaya mitulungi ning gone wong sing kekurangan menika. Wariqatuhu miftahul mukasyafah. Nah atine wis alus, wis iso gampang iso ngrasakno perasaane wong liya niki merupakan kunci mukasyafah. Jadi istilahnya ning gone tasawuf ana mukasyafah, kebukae ati. Yo ngertinan ning gone hal-hal sing gaib, sing samar yo mukasyafah. Ya para wali-wali niku nggih kathah do nggadahi mukasyafah niku. Niku kula nate dolan teng Bluro niku nggih sedereke mara sepuh nyeritakno mukasyafahe Mbah Hasan Mangkli Magelang Mangkli. Jadi diceritani ana wong diceritani Mbah Hasan Mangkli nak ngaji are ora nganggo mic tapi kok wong do ngrungu wonge piye lah. Jadi kepengin ngaji ora kok niate kepengin ngaji kepengin roh wonge. Wonge piye lah kok ceritane sampai ngono iku. Niku do salaman pas ngepasi wong niku dingendikani Mbah Hasan Mangkli. Mpun Kang jenengan pun roh kula mantuk jenengan pun roh kula kok. Ujug-ujug diuneni ngono, ndek ngaji ni kepengin roh wonge piye lah. Ya wis roh dikongkon mulai. Wong ndekne tujuane ora ngaji, tujuane kepengin roh. Niki mukasyafah. Kama anna qasawatahu sababul hijab. Nah atine iso resik, iso jernih, iso sampai tipis, iso gampang ngrasakno perasaane wong liya iku dadi kuncine mukasyafah. Kebalikane atose ati dikandani ora mlebu, ora ngandel, kandel, ora tipis, pekok. Niku dadi sebabe kaling-kalingan. Sehingga ora iso mukasyafah mau. Iki kula namung mau sarasan ya mboten tingkatan kula niki. Wis pindah malih cara kanggo suluk ngambah dalan menuju keparek Gusti Allah ben iso lancar ora mandeg tengahing dalan kudu wani ngeleh. Ya upama poso ya ora poso Ramadan tok. Poso-poso sunah nggih purun nglampahi. Niku sing nomor setunggal. Sehingga Nabi Isa alaihissalam dawuhi, ya ma'syarul hawariyin jawi'u butunakum la'alla qulubakum tararabbakum. He golongan hawariyin, jadi pengikute Nabi mbiyen, khususnya pengikute Nabi Isa itu jenenge hawariyin. Nah pengikute
Kanjeng Nabi murid-muridnya jenenge sahabat. Nak nabi-nabi riyen niku namine pengikute murid-muridnya jenenge hawariyin. He golongan hawariyin padha ngelehno ing weteng sira kabeh supaya atimu iso mirsani pangeran sira kabeh. Mirsani nganggo peningal ati, bisa ngrasakno eling selalu tenggene Gusti Allah. Wa qala Sahal ibnu Abdillah at-Tustari, ma saral abdalu abdalan illa bi arba'i khisalin. Dawe Sahal bin Abdillah at-Tustari sing winganane pun diceritakake kuat tirakat selawe dina mangan sepisan. Iki Sahal at-Tustari pantes ngendika ngono sing nglampahi ya. Wali abdal iku wali sing nak anggere ana sing sedo ana nunjuk gentine. Anggere ana sedo ana gentine namine wali abdal. Ora iso dadi wali abdal kejaba kanthi patang pakerti perbuatan lelakon. Bi ikhmasil butun sing nomor 1 kanthi nglempetno pira-pira weteng nggih mau ngeleh, wani ngeleh. Wasahri lan melek bengi ibadah. Wasum tilan meneng ngomongi sak butoe sarasan. Wal iktizali anin nas mencil saking menusa. Nggih senajan kala-kala kumpul wong berah nak wis rampung kebutuhane engko terus dhewe napa teng pundi teng kamar atau teng pundi sagete nggih. Fa faidul ju'i tanwirul fitanwiril qalbi amrun azimun yashhadu bihi tajriba. Faedahe ngeleh wani ngeleh ing dalem iso madangno ati iku wis nyata, wis disekseni dinting tajribah. Tajribah wis dijajal. Nggih para wong wali-wali wis do njajal terbukti ngeleh niku iso ndadekno padange ati. Wa satati bayanu wajhi tadrid fihi fi kitabi kasri syahwatain sing mengko badhe teka penjelasane carane bertahap tirakate ngeleh bertahap. Umpamane dilongi 10-an selama pirang dina ngono wis kuat biasa dilongin neh. Niki carane Imam Ghazali tirakate ngeleh ngono iku dilongi secara bertahap. Wa amma sahru fa innahu yajlul qalbu. Dene melek bengi kanggo ibadah niku iso madangno ati. Ya sami mawon ngeleh iso madangno ati, melek bengi iso
madangno ati wa yusfihi beningno jernihno ati atine ora butek ora kotor wa yunawiru padha madangno ati fayudhafu dzalik ila sofa alladzi hasala minal ju fayasirul qalbu kal kaukabid durri nak dikumpulno sangka bersinare ati sebab ngeleh ditambahno karo beninge padange ati sebab melek bengi ibadah atine saya tambah bersinare ibarat kaya lintang sing mencorong wal mir'ah al majluwa kaya dene kaca sing pertelo sing resik sing iso memantulkan cahaya dadi padang fayaluhu fihi jamalul haq akhire tenggene manah menika saged ketok jamalul haq sifat baguse Gusti Allah ana sifat jamal ana sifat jalal nak sing ketok nek ati niku sifat jamal sifat bagus Allah niki nyebabi wong luweh cenderung mahabbah lan rojak dateng Gusti Allah seneng Gusti Allah arep-arepe gede untuk rahmat, untuk ridho, untuk kenikmatan sang Allah sing luwih gedhe. Nak sing ketok niku jamalullah. Nak sing ketok jalalullah, keagungane Gusti Allah. Ya sing nek ati nggih sing luwih menangi ati wedi, khauf wedi ora wani nglakoni maksiat iku sing luwih mendominasi wedi sok mben nak disiksa. Lah niku rojak karo khauf supaya ana keseimbangan dijogo ya ana arep-arepe tapi ya ana wedine kalih Gusti Allah. Wa yushahidu fihi rafi'ad darajat fil akhirah iso nekseni delok nganggo mripate ati luhure derajat pangkat ing dalem akhirat wa haqaratat dunya remeh dunya. Nek atine wis padhang ngono kuwi iso ketok nek ati sing dhuwur derajate nilene kedudukane iku akhirat. Dunya iku remeh. Iku nek atine mpun bening, mpun padhang iso nyawang akhirat langkung luhur, langkung mahal, dunia iki dianggap remeh. Sehingga kok umpama duwe dunya akeh dikongkon ngurbano ngowehno ben dhuwur derajate akhirat nggih mboten nggo heman, mboten keberatan. Nah wis atine wis saged mirsani ngoten niku. Nah tingkatane Abu Bakar iku sedaya sing diparingno sedaya. Nah, Sayyidina Umar aja setengah. Kita iki ora kuat nggudak ya.
seperpirane to. Fatatimu bidzalika rubatu anid dunya. Roghibah iku nak sambungane an iku maknane gething. Nak sambungane iku fi niku maknane seneng. Faman raghiba an sunnati falaisa minni maknane gething. Sapa wonge gething sunnahku tindak lampahi Kanjeng Nabi falaisa minni ora termasuk golongane Kanjeng Nabi sing dhuwur tingkatane. Wa ibbalu alal akhirat akhirnya atine iso madhep ning nggone akhirat atine padang roh ning ati ketara cetha nyawang akhirat luweh mulya luweh luhur dibanding donya. Lah niku isane ngoten kudu gelem ngeleh kudu gelem melek wengi ngibadah. Wa sahru aidun natijatul ju. Di samping iku kuat melek bengi ya buahe hasile gelem ngeleh. Ya nak keluargen ya dikon dijak melekan ya abot. Fa inna sahra ma'asyabu ghairu mumkinin. Kon melek suwe bengi karipan kok kebarengan wareg ya gak mungkin ora kuat melek suwe nak keluargen men angop wae kudu turu. Dadi iso kuat melek bengine ya nak ora keluargen. Wa naumu yubshil qalba wa yumituhu illa idza kana bi qadri darura. Turu iku iso ngatosno ati mateni ati kejaba nek turu iku sak perlune. Ya nak didelok sangka jumlah rakaat salat 17 rakaat niku ya turune ya 7 jam niku turu sing wong biasa niku jek. Wong mukmin wong Islam sing biasa ora sampai istimewa iku turune 7 jam. Wong faedahe 17 rakaat iku nglebur dosa 17 jam nalika melek niku. Nak cara umum ya cara Imam Ghazali wong umum wong awam sing ora santri niku 8 jam. Mapan jam 09.00 tangi jam 4. Jam 09.00 10, 11, 12. Niki 3 jam. Jam 4 wis tangi niku nak sing santri mau. Wong awam ditambah sak jam neh. Tambah 5, jam 5 tangi. Niku 8 jam. Lah turu 8 jam wae niku pun sepertelone umur. Ya, sebabe sedina sewengi iku 24 jam. Nak dikurangi 8 jam berarti jeh 16 ya. 8 sangka 24 sepertelone. Nah kita turu biasa iki lho ora nambah-nambah ora kaken ya. Niku wis sepertelon umur. Ya nak dimbui dek malah saya entek. Ngono ae melek jeh dipotong go liya-liya.
fayakunu sababul mukasyafati li asraril fayakunu sababal mukasyafati li asraril ghaib. Nggih mboten sababa nggih salba. Nak kapan turu sing kakehan iso ngatosno ati iku ya malah iso ngilangno mukasyafah. Sing atine sakjane wis bening roh rahasia sing gaib-gaib iki malah dadi ilang. Faqad ila fi sifatil abdal. Temen didawono sifate para wali abdal, tingkah lakune, kelakuane wali abdal. Inna aklahum faqatun wa naumahum gholabatun wa kalamahum daruratun. Sifate wali abdal mangane iku nalika kedesek kebutuhan iku nak wis ngeleh nembe mangan. Mula nak mangan nalika ngeleh yo enak senajan sederhana. Ya sing iso ngrasakno mungkin sing mondok ndek mben lho ya, mondok saiki mungkin wis beda ya. Ya saiki tak royu bocah-bocah pondok jajane wis lewat COD. Sithik-sithik entuk kiriman online iku. Ya zaman biyen niku kula isih ngumani masak dhewe loro kayu ning alas, ramban kulup-kuluban, ora mangan iwak pirang-pirang minggu, paling sesasi ping pisan pindho ngono ae. Mangane ya ping loro. Niku mangane nalika ngeleh. Ya ora ana jajan liwat, saiki jajan liwat pirang-pirang. Wa naumahum gholabatun. Turune sarene para wali abdal iku nak kalindih. Kalindih nak wis ngantuk mbriyut lagi turu ora kudu turu diturok-turokno. Kadang malah ora dijarak turu. Mbah dinggo nglakoni apa urung bar ujug-ujug glempang dhewe ora jarak. Nak Mbah Salam bapake Mbah Dullah niku nak nyeritakno inafek nak sareu karo linggih karo mustakane disangga kalih tangan iki. Ngomong gliwang ini terus tangis ora balik turun neh. Kira-kira ngono ndak mek sediluk. Turu kok karo linggih ngene ngono wis ucul ngono tangis ora balik neh. Niku sing kuat-kuat ngoten niku. Kita nggih sak ora-orane nggih ora napa aja sampe ngluwahi 7 jam wae. Sebiasa santri 7 jam apa dikurangi pinten ya khususnya sing awake iki ora duwe pantangan. Kadang krana kesehatan dipenging melek bengi kadang-kadang. Wa kalamahum daruratun, ngomong iku nak darurat bangete butuh. Iki wali abdal ya nak cara wong biasa ya didarani ladak ora gelem ngomong meneng lah. Ora gelem elok-elok. Bola Ibrahim Al-Khawas rahimahullah ajma'a ra'yu sab'ina siddiqan ala anna kathratan naumi min kathrati syurbil ma.
Dawuhipun Syekh Ibrahim Al-Khawas rahimahullah, pendapate 70 wong sing temen niku sepakat akeh turune iku mergo kakehan ngombe. Kakehan ngombe iku gampang akeh turune. Mboten berarti ora usah ngombe lho ya, kekurangan banyu putih malah kesehatannya terganggu. Aja kakehan. Ana sing cara kesehatan kudune 2 liter. Ya men nguyah-nguyah ae nek sing ora kulino. Wa amma sumtu fa innahu tusahiluhul uzla walakin lil mu'tazil la yakhlu an musyahadati man yaqumu lau bi ta'ami wa syarabi wa tadbiri amrihi. Dene sing iso gampang no meneng ora kaken ngomong niku dhewe. Nek wong sing duwe wiridan berah iku nek ora dhewe yo angel. Wah aku iki wiridanku sedina kudu semene kok amen ana tamu piye iki. Iki kangelan nek ora dhewe. Lane ana sing kiai nek wis kadung dhewe ana tamu kon ngenteni. Ora berarti sombong. Nate Mbah Bisri bapak Gus Mus iku sowan tengene Mbah Hamid Pasuruan, ya kanca niku. Kanca mondok duwe kanca napa. Mbah Hamid lagi wiridan, Mbah Bisri ngenteni suwe. Nah wong kancane dhewe wani, wah wong elek ngene iki ya tak mertamu ra ditemoni wali. Aja ngono andi. Mbah Hamid guyon wae hale Mbah Bisri. Ya memang wayah wiridan niku ana sing ora kersa nemoni tamu. Ya Gus Bak malah angel ditemoni mbek ora wiridan wae. Wiridane piyambake sinau kitab. Tapi wong sing dhewe, khusus wong dhewe adoh saka lingkungan manusa niku kudu ana sing man yaqumu lau bi ta'amihi, ana sing ngurusi panganane ngombene urusane. Lah nek dene ora mergawe kok dhewe nek oleh pangan kondi. Nek wis duwe pamek usaha kon nglakokno wong ndekne pokoke ninggal diladeni dikirimi gawe wis mlaku iku saged. Ya kiai-kiai daerah Jawa Timuran niku sawahe berah, penggaweane berah, ana sing sampe cah dalem sampai sak kamar dhewe. Ana sing ngurusi wedhuse, ana sing ngurusi warunge, ana sing dodol ning pasar, ana kulaan, ana sing masak, ana sing dodol ning warung, ana sing garap sawah. Niki diatur, ora ditandangi dhewe. Nah ngono mungkin saged uzlah tengok-tengok ora sah mergawe ketoke tapi tetep isih mergawe cuma diserahno ditangani wong liya. Niku saged dhewe uzlah. Nah isih diurusi dhewe nggih mboten saged urusane pangan ije kocar-kacir kok apik uzlah iki nggih mboten saged. Nggih saged-sagede sing kongang kangge kita niku sing pundi pangkate kan ana sing
Tajrid ana kasab. Tajrid iku njungkung ibadah entok ora usah mergawe. Iku ana sing pangkate ngono iku. Nek mergawe malah kocar-kacir mergawene. Nggih ana sing memang pangkate pangkat kasab, mergawe kasar. Nek ora mergawe ora ana wong sing aweh. Nggih kabeh-kabeh iki dalan mergawe ya termasuk dalan thariqah. Nang nggone Kifayatul Adqiya iku ana golek kayu ya termasuk thariqah. Maksud thariqah dalan kanggo ngeparek dhateng Gusti Allah, mboten jeneng-jeneng thariqah ana bangsane Naksabandiyah sak teruse niku. Ya semanten rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sami azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal auliya wa syuhada was sholihin wal malaikatil muqarrabin khususan sultanil auliya Syekh Abdul Qadir Jilani Sabil Abbas Ahmad bin Muhammad At-Tijani Syekh Bauddin Anak Syabandi Sabil Hasan As-Sadzili Mawali Songo Mbah Ahmad Mutamakin